enjing bidal gumuruh saking jroning raja angkung ingkang bala kaswabra busananira lir surya dalira saka ing janidi arsa madangi jagat tumungop-mungopaning sapucak ing ukir marabak bang sumerat keneng soroting surya mega lan gunung kang kabyarasa swaranipun
Sumbar keterlindu bumi kunjing waludo kuntur ketuk Perembahan ngantos sumengklung anggen kula nengga wonten sakjawining pagelaran negari Ngastina nyrantos paduka lajeng Kang Wirapun Dasaludra wadung dawuh Perembahan ngene ya Ngger Nak Prabu Dasaludra ketoke ya mau ning kon balungan lakon Dasaludra kok nggih leres aku entuk dawuhe Prabu Duryudana nggih ingkang sarasipun pripun kose ta sabar aku ki ya wis tuwa nganggo ambekan barang ora iso cepet-cepet lek omongan ora iso kaya kowe nggih nyuwun kapunten ora dadi ngopo dadi dawuhe Prabu Duryudana ki aduh dawuhe Prabu Duryudana ngene dadi Prabu Duryudana ki kepengin kadunungan wahyu katentreman neng nggih nanging napa wahyu nembe lunga napa ngidul kalih bojone ora kudu ngelangi sing dadi kandhang wahyu niku kados pundi menapa wahyu dikandhang ya nyok nek ngeyel nyok dikandhang karo bojone mboten lajeng pripun dene kandhange kuwi para Pandhawa para Pandhawa lajeng keparengipun mula aku ngawe karo kowe kabeh prajurit mungkinen ngluruk negara Ngamarta nek iso Ngamarta di apa jenenge digawe Karangabang para Pandhawa dipateni kabeh para Pandhawa dipateni aja nganti ana sing sisa anak-anak Pandhawa turun-turun nek perlu putune sing wis ndek putu kabeh kudu dipateni nggih ngesoaken dawuh lajeng bidal kula benjang punapa ketang colok lintang sambung obor ketang colok lintang sambung obor budhal dina iki nggih ngesoaken dawuh nyuwun pamit nyuwun tawahi pangestu Peneban wane solae budhal wadya tropesa kalero biro pangeran ngomong kabar alokor anggono pacin setan priprayangan tetap bentuk kakipul sadane kasimbol
ngerti lamun katututan lamun mangsa prawira dikdaya Nangkono magawe klarira wang oh adalah lagi aku tekan tapel atas negara Ngamarta kedadak ana satriya ingkang nyegat kelawan lakuku sak prajurit sak rombongan dicegat sawa aku ya lagi ngrundani negara Ngamarta lah kok rantak-rantak barisane mbuh wis ka negara ngendi terus iki ya prajurite sapa aku ya ora ngerti kok iso tekan kene kowe yo aku diutus karo sesembahanku kinen ngluruk negara Ngamarta dadi Ngamarta dadi Karangabang bakal mateni para Pandhawa sak anak-anake sak putune kabeh ngerti ya aku ki anak Pandhawa aku anake Bapa Werkudara lho kowe kuwi isih getih Pandhawa ya isih anake kok walah keparat ayo kowe gelem sumingkir apa ora nek ora gelem sumingkir arep ngopo nek ora gelem sumingkir bakal tak tugel gulumu tugeleng to nek iso kowe barang gelem lunga apa ora gelem bali nang negaramu apa ora gelem bali tak tendiang aja apa jenenge duh lali to ngontian apa jenenge apa tak tendang ora mencelat tigamu aja diundang Antasena babu arep ngopo kowe ora minggat saka ngarep aku tebak dadamu kene marganing patimu sing olehno prakting lalis mbuh sapa mau jenengmu burung kenalan
apa-apa. Guri nyawa guri. Sirah. Oh, antem meneh. Apa? Mantap ayo. Biar. Oh. Cocok tidak. Lihat. Lali. Yo. Join doi. Balik kira. Wah. Sopo Gathotkaca majure wah Dian mat
Antarja. Sawa? Aku Temenggung Parjo. Odan. Mati. Ora to. Ora. Suara. Ora iki wadyabala kok ora ana sing mundur. Aku ngenteni le do sambat teko rene aja malah. Waduh, pecah kula Bang. Waduh, Kok suwe banget. berangkang. Ana mundur wae ngono ora ana gunane ngetapke kowe iki. Iya nyuwun ngapunten. Ngapa? Nggih. Kepethuk Gatut Kaca. Sapa? Gatut Kaca. Ora mungkin menang mundur. Nggih. Ngapa kuwi raine kok mlonyok kuwi? Ya aku takon barang. Ngapa le mamang kaya ngono kuwi ngapa? Wah, aku. Ayo muter wae ngono. Wah, ngetapke wadyabala ora ana gunane. Si ana sing iso dintelke apa ora kene? Maju rene. Pripun, Mang? Pripun, Bang? Ora kowe iki wadyabala sing ngendi? Nggih, dipun pangaken kemawon kula menika saking Parangkusumo. Sing ngendi? Parangkusumo. Sing kana. Iso. Wis ora usah aku ora perlu kowe karo mundur wae wis ora aku arep ndakel. Nggih, pun. Nggih, pun ngatur nggih, pun. Sengit aku. Ora ana gunane. Cukuku tak salah ngerti ya. Wah, iki apa? Ayo. Para Pandhawa. Do maju kabeh talpa kene tuku bodatimu kaya apa? Jaya merata imbangan pada-pada. Iki sapa iki? Aku Dewa Kumara. Dewa Kumara. Ayo kowe sapa? Antarja. Wah, edan. Nak Werkudara kowe. Dasar wurung ayu, gelem mundur apa ora? Mundur sak prajuritmu diundurke kabeh. Ora gelem mundur nek durung kelakon bedah negara Ngamarta. Nek durung gawa kabeh sirahe Pandhawa 5 durung ora bakal mundur sejangkah. Yen pancen ngono kowe wani karo Antarja. Apamu sing tau dene nyocupu tanpa nono. Satu. Dua.
Wedan ampuh tenan, Den. Wah, kowe arep ngopo kowe kene mlebu? Tapi Iki sapa iki? Isih wani maju iki sapa iki? Senopati Ndorowati Setyaki. Setyaki yang tekan kene ngapa? Kowe pendhita ngedapi-dapi. Ngedapi-dapi wae cah ampuh padha apa-apa iso aku ki. Wis sembetrengan kowe. Ngapa kowe arep melu mlebu nang cupu? Sedurung aku mlebu cukup kowe bakal tak antemi. Nya. Kene ya meng ngono. Ngono kok le sumbar le apuh banget. Andek nameng dinunul wae wis mlebu. Kaya ya nek arep mulai kaya ya. Kene nameng di. Ngono wis matruk. Meng sedilit wae wis rampung. Ayo, amuk para Pandhawa. iku sak nyatane
Nyat langening kalang gimana gelar pandamun sarung lir kegonang surem sorote tan padang dasar lan pacaring purnameng gegono madyaning Urayagung negari Ngamarta nalika semanten lenggah mungguing dampar kencana Sang Prabu Puntadewa denayap sangganing para satriya-satriya Pandhawa Raden Janaka Raden Werkudara miwah ingkang kadang kembar kemanikan nenggih Raden Nakula miwah Raden Sadewa ben datan kantun pepatih negari Ngamarta Patih Handakawana nalika semanten Sang Prabu Puntadewa menggalihaken mendranipun kusir negari Dwarawati ugi kusir negari Ngamarta nenggih Sang Prabu Sri Bathara Kresna kumangka mansa ing bal pangandikan ing dereng pangwitaning ndri lamun kawedharing akathah leng-leng ramyan ingkang driya liriwang candra katawengan sumu ing tias katuritan
limut kabiataning rujit aram remengdri yama nawu kagowong yang biseso Iwangsut memangadilin wit ana sasmitaning sun wayah Bathara Jagat mengko dhisik adi-adiku para Pandhawa Werkudara Janaka sartaning Dimas kembar padha bagya sapraptamu marak ana ing ngarsaning sun Werkudara Janaka sartaning kembar Dimas Nangkula sartaning Dimas Sadewa barep kakangku yo antuk pamujine barep kakangku ora nemu alangan sewiji apa basaku katura barep kakangku iya adikku Di Werkudara bebeteng ing negara Ngamarta Di tak tampa jeneng para siadi ngaturake pangabekti marang pun kakang pangestuku tampanana ya Werkudara. Wah, iya tak gegem dadi jimat. Semanten ugi kula Kaka Prabu. Wilujeng boten manggihalangan setunggal menapa durga mendhak kala sirna Kaka Prabu. Keparing ing rayipun Arjuna ngaturaken sembah pangabekti mawan tuantu kunjuk Kaka Prabu. Iya. Janaka wis tak tampa pangestunipun Kakang Tampanana Yadi. Inggih sanget anggen kawula mundi Kaka Prabu. Semanten ugi Kaka Prabu wilujeng lampah kula bekti kula katur Kaka Prabu. Semanten ugi kula Kaka Prabu bekti kula katur Kaka Prabu. Iya. Dimas kembar wis tak tampa jeneng para ngabekti marang pun Kakang. Pangestuku Tampanana lan ora liwat penak nanggonmu lungguh ya kembar. Kawula nuwun nggih. Kula kinten sampun boten kirang prayogi Kaka Prabu. Kawula nuwun nggih Kaka Prabu. Kula kinten sampun boten kirang prayogi Kaka Prabu. Semono uga Patih Andakawana padha becik sapraptamu lan prayoga nanggonmu lungguh ana ngarsaning sun Patih Andakawana. Allah non iki. Sinuwun simatipun den kula, bekti kula katur sembah sungkem kula mugi katur wonten ngarsa paduka. Sinuwun jimatipun den kula. Iya. Patih Andakawana wis tak tampa penak nanggonmu lungguh Patih. Nggih. Kula kinten sampun boten kirang prayogi sinuwun. Adiku Di Werkudara lan Janaka yektining rikalengganipun Kakang nimbali marang kowe kabeh mlumpuk ana ing praja Ngamarta. Sebab apa Di? Iya sebab Pandhawa iku bebasan ndok sak petarangan. Umpama netes siji kabeh kudu melu mukti, nanging yen pecah siji kabeh kudu melu ngrasakake. Iku kang sepisan kang angka loro Di. Bebasan Pandhawa iku jaran, Pandhawa iku kusir. Prabu Kresna iku kusiring Pandhawa ingkang tegese kumrembyaing asta jumangkaing suku para Pandhawa tanpa guna yen tanpa ana kendalining kusir. Mongko Werkudara wis pirang-pirang pangupadaya lan pangreka daya kanggo ngawuningani menyang endi mendrane Kaka Prabu Sri Bathara Kresna. Nanging durung ana trontong-trontong pepadang Di adikku Werkudara. Wah iya barep kakangku. Ya senadyan to gedhe cilike Kresna kuwi lirwang sesanggeman. Sebab Pandhawa kuwi ana apa-apa mung tarene karo Kresna kakangku. Nanging nyatane Kresna dina samengko wis ora tau sowan.
wis ora tau teka ning praja Ngamarta, malah ing praja Durawati wae Kresna ya ora mapan ing kono. Nanging aku percaya barep kakangku lamun lunganing Kresna kakangku mesti mawa teges lan mesti ana tujuane Kresna nggone mendran saka praja Durawati. Inggih Koko Prabu, kula iki mboten selak kalian menapa ingkang dipun dikaaken dening Kang Mas Werkudara. Kula pitados bilih ing rikalenggan samangke Koko Prabu Sri Bathara Kresna anggenipun nilar praja. Mboten kok menika nilar saking pikajenganipun piyambak. Nanging mestenipun Koko Prabu Sri Bathara Kresna anggenipun nilar praja mesti mawa teges. Lan mbok ing samangke sak timbulipun Koko Prabu Sri Bathara Kresna wonten kanugrahan ingkang tumanduk dhateng ing praja Ngamarta. Koko Prabu ing rekat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning arga iram kang tumingal iram kang tumingal dendeng saengga praja kocap nalika semanten dereng ngantos paripurna nggih sami mbal wacana Sang Prabu Puntadewa dalah para kadang-kadang Pandhawa kedadak gumeter jroning pasiban Jawi mboten langkung tanah sanes ingkang muhung kepareng minggah wonten madyaning Stinggil Binaturata Sang Begawan penemban dewa kumara nyerpepeh pidhasata metarangan. Pandhita Kinarya Wangsit mengkuliring kasujanan pindha kumbang manging seping matusarining tawang susuh angin ngendi nggone nunamit pasang kaliman tabit nebena ing ila dini dumawaing tawang towang sinuwun nderek nepangaken tuwin nyuwun pangapunten menawi kula lanyo-lanyo kepareng wantun minggah madyaning Stinggil Binaturata. Inggih penemban nitik sandang tuwin panganggo panjenengan menika wujuding pandhita tuwin brahmana. Inggih lakar kaleresan mekaten sinuwun lajeng darbi pikajengan menapa sang panemban. Inggih nderek nepangaken nami kula penemban Dewa Kumara sinuwun. Bilih sowan kula menika mundi dawuhipun para Jawata ingkang karya jagat. Dinten samangke kula dipun dawuhi supados kangge hanyuwak dumadining dardaing jagat ing dipun sebat Perang Barata Yuda Jaya Binangun. Inggih menika perang gegempuran antawisipun Pandhawa kaliyan Kurawa. Bebasanipun perang tunggil darah. Pandhawa lan Kurawa menika tunggil darah. Ning kenging menapa kok kedah sami bentak sirah madyaning Barata Yuda Jaya Binangun sinuwun. Saestu kula mboten goroh, kula mboten dura.
dinten samangke saged gagar wigar sagedipun wiradati dumados ing perang ageng gegempuran Baratayuda Jaya Binangun menika menawi para Pandhawa lan para Kurawa makempal dados tunggal wonten negari Ngastina. Pramila sinuwun supados kangge anyirep mendung peteng supados sampun ngantos dados jawah deres teman dadosaken banjir getih. Kula suwun para Pandhawa dinten samangke tata-tata siaga tumunten bidal dhateng negari Ngastina sinuwun. Mangancur lakune angin gugurang graning arga Gura-gurnita kagiri-giri horeg bumi kang prakempa. Oh Werkudara, wah piye Siadi tak kira wis nyumurupi lan mangerteni apa kang diandharake dening Sang Begawan Dewa Kumara iki. Werkudara, wah iya yen pancen kekarepane Dewa Kumara apik ora ana alane yen to barep kakangku sarta para Pandhawa manut karo dawuh Begawan Dewa Kumara. Inggih Kaka Prabu, menawi kula sawang liringen nektra kleceming lati mboten wonten tumindak dura sembada ingkang dipun tandukaken dening Sang Penembahan Begawan Dewa Kumara Kaka Prabu. Iya Di Werkudara lan Janaka sarujuk. Dimas Sedewa kepiye? Jeneng para sarujuk apa ora Dimas Sedewa? Mangke rumiyin Kaka Prabu kula ing badhe nanduki dhateng Sang Begawan Dewa Kumara menika Kaka Prabu. Sigra kang bala tumingal prang campuh samya ngetalilir kadhet weleting gata dan nyanggung manguncang nidi. Oh nun sewu menika sinten? Iya Penembahan ditepungake wae. Aku salah sawijining saka Pandhawa. Aku ragil Pandhawa jenengku Raden Sedewa. Oh, menika to. Inggih Raden. Kados pundi kepareng majeng lenggahipun Raden Sedewa? Penembahan. Tak rungokake gunemu saka ngarep nuwun sewu lho yen aku nungkak krama. Inggih mboten dados menapa Raden. Tak rungokke gunemu saka ngarep mau apik lan cocok karo batin atine Sedewa. Nanging bareng Sedewa krungu lamun to Penembahan Begawan Dewa Kumara bakal manunggalake Pandhawa lan Kurawa kinarya sarana nuwak jangkaning jagat kang sinebut perang Baratayuda Jaya Binangun. Nuwun sewu Penembahan. Aku rada ora sarujuk nuwun sewu lho. Penemu kuwi dipikulihake sapa wae duwe penemu nanging perkara jangkaning jagat sing disebut perang Baratayuda Jaya Binangun mau bebasaning Pandhawa lan Kurawa kuwi durung lair perang gegempuran Baratayuda Jaya Binangun kuwi mau wis digadhang wis ditulis karo Dewa. Lah umpama dina samengko Penembahan Dewa Kumara kuwi bakal murungake perang Baratayuda Jaya Binangun nuwun sewu. Apa kekuatanmu kuwi kira-kira iso ngungkuli kekuataning dewa-dewa Suralaya? Apa sekirane Penembahan Begawan Dewa Kumara kuwi luwih sekti, luwih titis, luwih ampuh tinimbang jagat saisine timbang dewa-dewa kang mapan ning Suralaya? Mbah. Sing jenenge perang Baratayuda Jaya Binangun iki mau perang kang bebasane. Sing sapa nyilih kudu mbalekake, sing utang kudu nyaur, sing gawe kudu nganggo. Baratayuda Jaya Binangun iki mau perang
timbuling kabecikan sirnane ngangkara murka Penemban. Lah nek nganti Brang Bratayuda binaun iki mau ora nganti kelakon, tegese Penemban Dewa Kumara bakal ngombyongi lan nyubur ngerabuk tindak angkara murka Budi Candala Penemban. Ketoke wis mulus rencanaku. Nek umpama cara poling swara ngono kuwi wis kalah kowe. Lah kok ana satriya sing pratitis kaya mengkono ayo Mbak. Wis kok aja aling-aling nadyan to kowe nganggo busana 1000. Nadyan to kowe macak wujuding Brahmana sing katone jabane putih ning aku ngerti gedhoanmu jerumu kuning Penemban. Ayo. Yen pancen kowe iso nyempal bau kanan kiringe Sedewa. Oh, lakon kowe jugarake perang Bratayuda aja pinangon. Andaka ora aja doblak-doblok wae. Wah, mantap. Wah. Wong lanang kok cerewet kaya wong wedok. Kula menika namung ngimutaken Kang Mas, ngimutaken. Sapa sing ngemut? Ngimutaken nika ngelingaken. Ya ini kok ngemut apa lah. Mboten ngimutaken. Sebab nuwun sewu kok Prabu. Iya Dimas Sedewa kepiye? Pangandikanipun Begawan Dewa Kumara menika sampun mawi sihir nuwun sewu. Sampun mawi daya wisa utawi wonten gendamipun. Gendam apa? Nggih sampun wonten daya kegiatanipun ingkang dadosaken Kang Mas Werkudara, Koko Prabu Puntadewa, Kang Mas Janaka menika kadidene kenging hipnotis katen. Wah, mosok nggih. Wah, mula aku banjur sarujuk inggih. Mila kula mulat bilih wonten niat ing ngawon saking Penemban Begawan Dewa Kumara. Wah, apike piye? Kedah dipun singkiraken. Iya Dimas Sedewa, yen pancen kaya mangkono Janaka Werkudara. Mung aku njaluk aja nganti ana getih kang tumetes ana negara Ngamarta. Mundhak ndadekake bumi Ngamarta sangar Werkudara Janaka. Wah, iya mbar kakangku tak istokke. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.